Weng murung mana? Ojo gawe kriwian. Kumpet kok. Aku nyanyi dulu. Wong ngesane badru. Wawahan bar teori ini. Tangan boros buka oke. Bakar-bakar ratenanan. Mateng rong, Mas. Rong. Ora kene ditunggu. Aku iki mateni genine lho. Kuci osel. Carane iki ya ora ngono kuwi. Diwale. Masih karo jane critane iki oleh nomor apa syukuran peda unta-unta kuwi gitu, jane. Eh? Ora. Di syukuran pedae. Rong sasi sepedae papat ganti kabeh 5. Kronku sak pabrik sak gaji 5 dental lho. Karo kaene. Loro. Sik to tak. Nek aku ngomong ki dadi selama. Nek rezeki mu nek rezeki sampean kan ya dikeki. Ngono lho. Sik kok gatel neh ora. Beda sultan kabeh boys. Aku bocah
Karena bakalan solikur ini patron seleni. Katene urung mateng. Di sini beda anyar. Kayak beda anyar tapi syukurannya wis wingi. Jadi ram lebu. Saiki sing mlebu wis beda iki tok. Asuhi. Ya. Aduh, gara. Apa? Wes, apa?